Assalamualaikum, jumpa lagi dengan manisnya Jawa Tengah. Siapa lagi kalau bukan Mbak Eni Buah. Pagi ini Mbak Eni jualannya jeruk kino, salak, sama primbing. Berapa kilo ini? 2 kilo, oke. Ini salaknya 3 kilo ya, pakai 3 kilo. Hmm? 3 kilo pakai 10. 3 kilo 10, 1 kilo 4.000. Oke. Iya, mau bolong ewe. Mila sing tua tuh kamu kalau begi. Salah 3 kilo 10. Nak 10 4.000. Salah iki lagi kok jeroni gula kok. Tenang. Oh, ini siapa gula nanti kangkang ngomong. Sampai sing tugas kelepek-kelepek gak bisa ngomong. Sama encep macam. Tak isane 3-3 ya. Iku ya. Tapi wis tuwa. Jadi 27 ya, Man. Sing ngracak semene ki lho, mung ngracak. Iya. Iya, lah golek sing ngracak. Semene akeh mok 27.000 masyaallah, Mbak Mbak ini dodol gak murah eta. Tak dasare abang, ya bang kabeh laris manis. Berarti su iki kurang 2-3 ya cantik. Tapi dijual 27.000 Mbak, kok gunungan kok. Oke, siap. Tak cicipi primbon. Oh, Dik. Makasih. Wangi sing gede, sing dodol sing gede. Iki panel kita nang. Jos, makasih ya. Nggih. Nang Mbak Nis. Iya. Oke. Mang Mbak siji ya. Iya, makasih. Wis jadi 40, dia mau wis bayar 3 likur. Puas. Enggak ada kecuali sak tas ya. Dua. Ya Allah. Dua. 20, 20. Iya. Sing 3000 apa? Rene susu. 3000 apa? Bimbing salah. Jeruk sih tak. Nak jeruk nggak sih tak? Jeruk sih tak. Apa? Apa bimbing nak isi setengah? Nak bimbing gue sampai gue mbak nih. Tak salah, salah sekilo, gue salah sekilo. Salah apa? Iya salah tak isi sekilo, gue sampai telongnya tak kayak salah sekilo jajalan. Salah emani. Salah nak bangku nih, ono perlu nih kerjakan. Iya, jen salah itu corak kamu jarang sistem. Padahal enak lho. Aku gue salah sempurna nih. Aku udah gue pas. Pasti gue salah iku ala-ala. Mah yo. Kok wandel iki plastike ketoke? Alhamdulillah diborongnya iki dibuka. Wes nek kok nang ae. Oh, ayo bakenku mau wae kok dadi mau sih. Ngetet nang ning omah lho. Eh, tur nuwun sesuk balik nek. Kurang ana ae merapat kabeh. Merapat kayak di pendang habis. Buah murah-murah, barangnya cantik-cantik. Monggo, Bu. Rimbeng Ibu. Murah. Rimbeng 8.000 Ibu sekilo. Salake 3 kilo 10.000. Ayo do merapat kabeh. Oh, aja gedem-gedem lah sayang, gedem iku isi 2. Semene lho. Lho. Iki kek iku. Kurang sitok. Iki kok sing digedhen tangan dhewe mboe ya soalé. Jadi 15 nggih. Nggih. Wis goro nang. 4.000. Sawak murah, 3 kilo 10.000. Tak go apa salah. Ya dijol ae. Wis sing gedhe lah. Mau telu sayang. Telu tok. Mbok ya loro ae. Ya tambah ya. Nggih, matur nuwun. Yang tak disalahi duit darah. Gak boleh. Riwet. Salah telang kilo seprau salah jos. Jerone gulo. Makasih. Bom. 14.000 wis.
Sudah, Mbak Mbak Pro maju tak? Iya, iya, iya. Mbak Pro maju tak ada nih, Mbak Mbak Pro. Ini tak ada nih, ini Mbak Cempluk. Ini dah, plastik ini dah. Nih. Helm. Nah, sing gede isi kale, nah sing cilik tiga. Tak gandeng ini gede cilik, gede cilik ya. Jadi iso-iso telu. Nggih niku karek gedhi-gedhi kok, Mbah. Sing cilik niku mak pirang kilo tok, kabeh gedhi-gedhi. Iki sekat sakelo 20 ewu. Ya tak paringi kok. Asline karangen aku. Kok selawe ya, Mbah, selawe tak pikir. Alhamdulillah, guys, salae diborong uang 10 kilo. Untuk pikir lagi. Siji, loro, telu, papat, lima, enam, itu kurang sekilo setengah, wis 10 kilo. Wes 30.000 saja iki semen akeh ya, Mas. Oh, Mas Allah nek. Ora ning nggone mbek ini ora murah. Bener. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Loh. Aduh. Aduh. Cuma 30.000 dapat buah sak menan rane 10 kilo, guys. Yo nek ora ning mbek ni ra ono. Aku wis ra untuk sak roso untuk sak-sak. Iki saka ibu bimbing, Mbak. Ora ning gone mbek ni ono. Bimbing sak kilo. Telung puluh ewu cetak imbuh brimbing ya Allah semene akeh guys cuma 30.000 lho cuma 30 iki mau jeruk iki sing enak ya mau iki jeruk pun pak terus wis wis iki salah kabeh wis tak kira 20.000 kabeh sak imbuhe wis masyaallah wis semene akeh 20.000 bahane ambek imbuhe ya. Nek akeh 20.000 entek, jeruk entek, salak entek. Aku nek dodol murah kok, Mbak, nek tok barang murah tak dodol murah, Mbak. Gak usah nyangno iku tak dodol murah tetep kan gak usah nyang lah. Gak boleh ayu nisan. Gak boleh ayu, apian. Salake murah nisan mesti nisan. Lah, nisan. Manis kayak suci ya, Mbak. Masa oh, salak. Seminan terane mok 20.000, guys. Masa oh. Enggak ada, Mbak. Aduh, siapa coba kirang kilo ramu tengah aku tengen teh dengan ini sesok anyar neh betina anyar aku baca dengan aku alhamdulillah salah di borong guys entek jeruk entek salah entek karet brimbing semangat semena kayak guys cuma 20.000 saja murah meriah tapi sekolah barangnya wes gak ada barangnya entek gue lengganan ya sesok tekurinin nah lo yo rong puluh itu 3 kilo lebih lho nawo eh kok 3 kilo lebih apa itu jangan ini paling 8 kiloan paling lagi ya eh lah ini 3 kilo lape sangan kilo 8 kilo paling 8 gak 8 balik 8 kilo cuma 20.000 guys murah mbak ini nak jodoh terima kasih besok kembali lagi cuma 20.000 dapat segini ki mbakne ambil imboe ya kan mau wis ngomong sampean ta imboe dadi iki wis ambil imboe sing sak kresek imboe sing ro kresek tuku 20.000 ya alhamdulillah terima kasih besok kembali lagi barokah barokah amin. Alhamdulillah dagangannya mbak ini habis semua sudah dulu ya dadah.